Gangguan sinyal lur. Sing wedok sing nang dhuwur ngono. Sing apik. Ya lho. Kok malah dinyuk nih. Punten kula mboten ketingal. Bulan burimu lho. Masalah mati anake wong lho. Kok lak ucul iki piye iki lho. Jan wis. Siap. Kowe Gatot wis ana Gatot carane Gatot lho. Lah anake wong kok seret yang mati iki piye? Nah, nganggo cara. Pasien. Tot. Sampure sing tengen digawa tengen, sing kiwa digawa kiwa. Matane ya matane, sing tengen digawa tengen, sing kiwa digawa kiwa. Wah. Iya saya. Sapi le. Anda, ayo. Mas Joko, sapi. Keblak. Ngambung aja cah cilik, ngambung Mas Imam sing omah. Nah, ngomong Mas Imam. Gatot mengrangkul ngono iki disawer. Pak Aman iku, Pak. Gatot mengrangkul ngono iki disawer, kowe apa ora? Wis angel. Tak kandani. Kok yo menikmati ngono lho, Pak. Gatot mau ngrangkul Mas Imam ki disawer. Awakmu lek go disawer rangkulen terus. Mas Imam ngono. Lek ora disawer rangkulen terus sampai disawer lah. Lek ora disawer aja ngalih. Alhamdulillah. Lah carane ngono. Carane ngono kuwi cara. Murah. Ya malah kemarin kemong gatelan. Ya nek sapa meneh, nek sapa meneh. Pasok diangkai ana wong.
wong kok lakai. Aku ora yo. Sakit dicium. Pelecehan. Kula Heri Tawik Walidaya. Jeng. Ra teko paling, Nduk. Heeh. Nggih. Alhamdulillah Alhamdulillah kepada yayasan kesenian Jaranan Panji Samudra Desa Grajakan Purwoharjo dalam rangka tasyakuran rumah bapak membuka lawan apotek pas peserta terapi Alah ora gendah. tubuh sadaqallahul adzim. Lah iki aja nyanyi wong motor godang. Anglerang lho. Tak Ayo Mas. Loh, sing dikurangi apa nih? Lo sampai motong tak susoni kowe. Lah, tenang, dek nginane tonggoku tak susoni isuke langsung kena shock rematik, tenang. Gara-gara susuku kadaluarsa. Ditenane kowe. Ayo dah, ayo dah. Tapi tenang iki apane apotik enak obat sing manjur. Pentulinu. Iya. Iya. Heeh. Aja suwi-suwi. Masih manakal saiki sing tau mulai mudutane krimi gedang krepek telo ning mburi ijik dawa. Lah ya si tongkas ya. Ayo. Yuk kanca ing